Iki Putri nang ndi sih? Biasanya kan nek wis tekan 3 menit njuk bare langsung ngabari aku, ora ngabar-ngabari yo. Saya nang ndi ya? Saya tiket mau ora dibales, sing telepon ora diangkat, iki piye? Nanti si Putri. Ah, biasanya lho kaya iki. Pokoknya tak telepon bapakne wae sih. Halo, Pak, Putri wis bali rong. Piye kok dhek ora ngabari aku ya? Mambengi kan aku wis ngomong, nek urung balik bocahnya diluru. Piye sih? Duwe anak siji wae ngluru ora becus. Diluru, mbok menawa bocahnya digawa wong apa diculik wong, pokoknya dina iki kudu ketemu. Pokoknya kudu ketemu loh. Ono apa to, Mbak? Ket mambengi kok kayaknya gelisah temen. Emang Putri ora ono kabar? Iya ki seprene ora ono kabar, dijak ora bales, ditelepon ora diangkat, bapakne kon luru ya ora ketemu. Mbok menawa kancane ngerti jajal ditelepon. Duwe nomere apa ora? Cek sik kane aku mburu nomere deh. Tak coba nang tas dah. Halo, iki Vita ya, Vit? Ya aku ibu Putri. Eh, sore-sore ini ora, aku arep takon hal penting. Heeh. Ya. Tak tunggu ya, Vit. Ya. Jajal tunggone kancane sik, mbok menawa kancane ngerti. Sing sabar aja grusa-grusu. Sebelah ndi yo, Oma yo? Aduh, aku urung tau rene meneh. Iki wae po yo, kayaknya dhisik jarene biru-biru. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, Vita ya? nggih. Kene sini Vit, belakang Vit. Nggih. Pun Bu, kok kadosnya penting banget niki. Kula diken mriki cepet-cepet. Enten apa? Eh, si Putri iki sedina ora ono kabar. Dhek nandi yo? Maksudnya sira ngerti ra Putri nandi? Soalnya dulu ini juga ora bales WA aku sih. Apa tak coba telepon sik wae po? Oh, jasa. Mbok mbok karo sira dhek bales sik sik sik. Coba telepon. Duh, ora diangkat deh. Tak telepon meneh coba. Duh, piye yo? Nandi bisa ya? Oh, manggil tok ki. Biasanya ki mesti aktif nek Putri ki. Oh, sering banget chatan karo aku. Kenapa ya nandi? Blas ora diangkat nek iki, Bu. Ki wingi chatan ki juga ora bales sih. Biasanya kan sok curhat-curhat to. Tapi kok tiba-tiba wingi pas tak balesi langsung chat siji ngono iki lho. Aku khawatir banget ya. Nah, iya, tekan saiki. Ra biasa-biasa nih soalnya dekne koyo ngene iki. Nek ra ndek paketan kan ra mungkin to. Heeh. Mesti nganu iki, apa HP-ne tiba. Mbok menawa lah, aku ya ora ngerti. Aku khawatir banget loh. Tapi wis tekan omah urung jarene iki. Kok aku mau wis teko bapakne jare ya dhek urung bali. Mbok piye? Nah, Putri kok balik sik to, Bu? Kenapa? Wingi aku tugas sekolah. Nah, aku kan di ono keperluan kene, tapi ya dhek bali sih. Dhewe yo le bali yo. Heeh. Lah wingi ngomong ra meh lunga nang ndi? Putri ora ngomong sih, ora cerita apa-apa gitu ini. Tiba-tiba ki langsung checklist ngene ku WA-ne. Biasanya ki cerita lho. Aneh banget ki bocah iki Tunggu temen ya. Makanya iku. Apa anu tak coba takon ke kanca-kanca sing liyane sik kok. Heeh, ngono. Soalnya aku juga kenal beberapa kancane Putri sih. Iya. Untung tak takon ke sik kowe. Aku nek misal ono apa-apa tak kabari. Iya, makasih ya. Aku pamit sih ya. Soalnya juga perlu perlu ki. Makasih ya, Fit ya. Pamit ya. Ya, hati-hati ya. Oke. Waduh, kita ora ngerti piye yo. Sik sik sing tenang, tenang. Tak pikirane sik. Dok, iki meh 2 dino Putri ora balik, aku dine diculik lho. Sik sik, sing tenang. Tak usah mikir aneh-aneh. Pokoke nek tekan engko sore apa bengi ora ono kabar, dhewe nang kantor polisi, dhewe lapor wae langsung. Duh, cah wedan padahal. Wis, ora apa-apa, ora apa-apa. Adewe engko bengi langsung nang kantor polisi wae.